Kebatut dua anak telu lagi sekolah. Kaya ngopo bungae kaya mbok niki tak kandhani ngono. Durung tau tak omuki maune ming aksara Jawa saiki sing jenenge ABC wis bablas kabeh. Ki ning iki. Wene? Apa Pak Ne? Kene kuwi ngopo kuwi? Lagi mangsak siap. Ya tak engko dhisik wis. Ana apa sajake kok kaya kowe seneng banget atimu kuwi? Senengku kaya ngapa bareng aku iso maca karo nulis. Lho, dene aku tak kandhani. Piye piye? Iki lho, kowe arep tak omuki. Tak omuki ya ora omong biyen-biyen mbok muni ana sekolahan ngono nggon bali desa kuwi dadi aku ora mlebu wingi-wingi to. Mbok kowe iki nek guneman iki sing cetha Pak Ne, ngisi-ngisini to. Wong bali desa. Ayo balik desa. Tak mau muni apa? Aku sajake tulisaku iki delok ento wis. Aku wis senengku ra jamak bareng sama Mas. Kok sak lunga-lunga ning bali kae iki to? Ajak sekolah iki to. Wong tuwa ming dolan ayo ana perlune. Ayo syukur aku melu seneng. Sinajan wis wong tuwa, ki nek kowe iki gelem ngudi kawruh, ngudi kepinteran, aku iki melu seneng. Nek sing jenengane wong tuwa do melu sekolah ngudi kepinteran kuwi jenenge sekolah PBH. Ayo ora sangandani aku wis ngerti kono yo muni. Aduh kowe wingi yo ora ngerti kok ngono. Coba kaya ngapa tulisane endi? Lho nek kowe darani aku ming ngomong tok. Wah, gene iki apik tulisane, Pak. Ya mesti apik wong iki tulisane gurune kok ora apik kepiye kowe kuwi. Iki iki sak ora sembrono. Kowe iki ngumuki aku kok dadi tulisane gurune piye? Iki rak tulisanmu to? Sing isor, nek sing dhuwur sing nulis gurune. Oh, tulisanmu kuwi sing isor iki to. Isor kuwi meneh dhuwure gurune ngisore lho.
ngomong sembrono lah. Ayo kowe yo ora kena ning dhuwure gurune. Oh nek sing dhuwur iki tulisane Pak Guru. Nah, aku ning nek sing ngisor iki kowe. Nurun niki kancaku Kang Todiryo iki jejer iki tengenku kene lho. Tak jingklek iki wong papat aku pinggir. Jejer di pinggir. Ha iki tak catuti kabeh. Iki tak cateti. Nah, iki karya jejer. Ning sok meneh iki le nulis ra ora kaya ngene iki. Lah kok ngene kok piye? Lho, iki karepmu ra wis bener. Ning iki jane kleru. Ora ana karya Dirya karo Krama Diarjo kok njur gandengan terus iki piye? Lah kuwi pancen menyang mulih bareng kok ora gandeng kepiye. Kuwi menyang mulih bareng menyang ya sampiri mulih bareng. Kuwi ra persune wonge. Persune wonge iki apik wae. Ning nggon tulisan iki lho Pak Ne. Nggon tulisan iki ra dipisah. Mesake mbokne mbok rasa dipisah-pisah ra ulung awar meneh kok darani nyiksa aku marang. Kowe wong ora ngerti dikandani kok ngayal lho iki Krama Dirya iki kaya ngisor. Lha kok nek emoh kaya ngisor? Sing emoh sapa? Ning upama dile ning ngisor ngene ya apa-apa. Ora apa-apa lho iki rak tulisan. Iki aja tok gandenge terus, iki tok kaya ngisore kene. Durutke garis. Ngene iki. Nah, HP iki dinehi nomor 1 tekan 10. Kowe kok malah kaya guru kok malah ngandani aku iki piye to kowe? Abang kowe iki ora ngerti dikandani wong wedok kok nesu lho. Nah iki wis bener Krama Dirya. Nah, dikrama iki wis bener. Bener. Ane iki sing ngen sisih kiwa iki? Sisih kiwa kuwi ra tulisan Jawa. Oh, tulisan rasa sepo aku wis ngerti wit biyen zaman bapak iki biyen sing ngajari. Ana cara kok dados awala? Wis 20 cacahe rasa ngandani kuwi aku wis tak tok. Ane iki ra tulisan Jawa durung nganggo sandangan. Lah iki upama nganggo sandangan iki kowe ya iso. Ya iso wae to lokek pokoke resik to kok dadak kepiye kowe kok dadak. Wis sandangan apa? Sandangan sing nggon ngendi? Kok sandangan sing tok nggo iki ora sandangan tulisan iki. Oh, iki nganggo nek tulisan Jawa iki dene sandangan. Iki ra pepak to sandangan. Iya, padane suku. Ulu. Bener, iya. Cecak tekek barang kuwi wis. Sing kaya tekek kuwi lho. Tekek iki ora dikatutke. Ora katutke. Paling tarung. Iki sing kaya tekek iki wignyan wijah kuwi. Nah, ra ngono. Iki padane arep nulis gajah, ngono iki ra go miring jone diwijah iki gajah. Iki unine gajah. Nah, iya. Ning iki lamun nulis iki kleru, Pak Ne. Kok men kleru wae. Kurang jejeg. Lah iki gane genah miring banget ngene, Kak. Miring kok kaya ra wucah kuwi ra apa-apa kuwi. Ning garisan iki kurang munggah. Sing kurang bener iki tulisanmu kok garisane kon munggah. Nek tulisan Jawa iki apik sing jejer. Lah iya, iya. Tur cetha kae lho Pane. Kaya sing siji niki to. Iki wis bener ra iki. Iki nganggo bulu iki. Ya sing nini pari kaki. Lah iya to. Heeh, iki wis bener pari, iki. Pari wijingan iki. Iki isor dhewe iki apa iki kok? Sapi. Ya maca ya ra iso kowe kok jebul. Lah iki urung muni sapi iki bulune ora ana ngene kok. Lha parung dukul ket wingi kuwi. Wis ning mulune wis gebusek kok iki. Lho wong kena ora ana wulune. Iki ra dinehi wulu, kok njer muni sapi. Wis takane wulu ben anget. Kowe kok ya ora gurune kok malah maoni. Ala wulu sandangan kok njer ben anget lho. Ha ning ra wis kepiye to aku iso. Iki wis sape. Njer iki tulisan Latin iki. Iki ya wis bener. Ning iki kowe kleru. Iki gawe set karo S iki aja tok padha. Kowe kok malah ngandani iki kepiye to? Lah iki kena S karo set kok ora ana bedane iki piye? Iki sing set iki sing marep ngulon, sing S iki marep ngetan. Lah iya, S ki ning ndi-ndi padha wae. Ya saja ana sing ora pati legi saiki ketok ya bingung. Kok kaya malah gurune lho kowe rumah aku ngandani. Aku iki merenahke kok piye ta? Kok njur S panganane cah cilik. Iki lho S ki marep ngetan. Ya ta, tur rada doyong. Nyemelangi kok. Kaya sing jejeg-jejeg sisan kok es karo dodoyong. Ora apik nek jejeg-jejeg kok. Ya wis aku ya manut karo manut. Sok meneh ya mbok sithik to Pakne wong ora ngerti iki rak ya mbok sithik. Iya. Pira-pira ta kowe iki sisa nulis sisa maca iki padane tulisan gedrik iki. Ha iya wis. Iki sikil siji. Sikil loro. Sikil loro jengen iki rak wis sikil loro wis padha. Iki sikil telu iki. Apa iki? Sikil dingit telu iki ra ana jaba dinglek sauto kok bolo. Sikil telu ra nganggo ming loro kabeh. Em. Em sing cilik, sing em gedhe ya ming loro.
Iki sing tengah iki? Iki tengah mengungkang-ungkang ora pati. Dari mulane iki rak sing sikil tengah iki di ngisorke ngene dipaske garis. Didunke oleh. Oleh. Ya sesuk tak dune nek rada trenceng. Kok ngenteni sesuk nek rada trenceng. Kene kok le, ramene rada karo kok sing njaba kok ramene dene iki mung wong loro. Sinau. Sinau sapa? Sinau iki maca nulis. Sing maca nulis sapa? Aku. Wajar to. Heeh. Kene iki dalem pinter karo bojone ya. Sapa ta iki, Pan? Sapa wong kancaku dhewe. Oh, Kang Arjo to. Ana wong kene akrab mrene, gek kowe bayang aku yang jatuh mrene mulai ngebiar ya. Ha iki. Lah mulai aku jam 6 esuk ya. Nanti ngebiar ning kene kan. Ha iya, gek bayang kowe kae ya. Ha iya iki sing jago ngantek mulai esuk. Heeh. Bareng iki mulai njur gelas ilang telu. Ya jam 6 lho. Sedulur ki ndi sing ana ngono. Ndi sing ana kowe ora tau ana kok. Ha iya, kaya wis. Ada menang kira ya kondo, ora kondo mulane. Nang aku yen jileh ning wong bojomu turu ngono. Ah kok ora nembung aku, Kang? Alah wong aku ndak tak nembung barang nang nggon aku ya padha wae nggo ngombe tak gelas kuwi. Ah ning rak njur salin nggon. Ora apa-apa ngaling nggonku rak ya ora apa-apa ta ngono. Ya minggu geguyon apa wis njoli kok. Alah kowe karo aku gek kok piye to ora tau pisah. Jaman semono anggere lunga wong loro jagong wong loro karo bojomu kuwi. Ha iki sregep kok bapakne. Lho kok piye nggon bayan iki. Tenang ta. Wis. Tenang ta, Gus. Mau meneng bae aku liwat mau ireng mau meneng. Ora ono kene iki ora ono. Iya, nggih. Kene ya asu. Lho, kok ingu ta iki? Lho aku ki ra ngimu kok dadi tak idae. Oh, awang ya keru, awang bojone ra nyakot dhisik aku. Kok malah lagi nyakot di sini kalau dia biasa? Ah, karena kepita buntut tak ngerunjak mungkah toh. Aku malah di sini. Abang lu merasa nyakot ke asune kok tadi malah kowe lu. Sopo tuku keri kono lu. Pira sing keri? Loro bang lu. Cuma nang mau. Ana lah kae dene yo, Pak Ne. Wel, oh kowe jal. Ini dalo ki ra ya padha lanang kene sing jalu. Lah iki lho sing wedok. Ra miturut keadaan. Tak miturut keadaan. Dingkike iki jejer sing wedok. Ngono. Ya kowe iki aja nganakke mbiyen-mbiyen ah. Cara penak cara sarembongan iki ki bagus dhewe. Kowe pane piye kowe kan? Kaya ngono kok muni bagus dhewe kuwi. Wis ben apa-apa dine kaya bagus ya ben ngono ndak. Ayo bagus ning nek nang petengan kuwi mesti le bagus. Kuwi rasane bagus ya dicopot ning njaba wae ya. Kowe wis repot aja. Lha wis mau hampir iki. Kene hampir kowe sing nang omah ning Bayu. Ha iya. Wis ngono ta? Lho, kok nang ngono aku? Lah iya kowe bojomu ta? Lah iya kae bojoku. Bisa kok kowe kudu bojomu. Lho, kae bojoku kok mana? Batas kerah kuwi. Sesuk jejamu. Sesuk iki jejamu. Mah, ora lara. Ora lara. Kae bojomu ta? Heeh. Piye ta? Amune kar tatak. Ane ya aja dipak, wis dipak Kang Arjo kok ya ora ngerti. Ora, amune ra ngerti, ya dadi titik ta. Padahal titik ta ngerti. Lah ngerti-ngertine ta. Lah aku ndudu banget kok kuwi. Tapi kan ya karo sapa-sapa ngerti lho. Tapi titik ya nang pasar. Hmm. Gitu ku ya ku. Ketoke kaya uki dagangane pitik. Enak ya kan. Jane mung siji tunggale kemucing. Iki ya tak gawe wirang ana wong bak. Mirang-mirang ke wong lho. Ki daya-dayan wis tan paling aling. Ya kene do maju kene. Ayo kene maju kene jar mengko kowe iki arep butuh apa? Ading ngomong mangke mau ora ngerti. Ngomong mangke iki mbok ya meng ngalih iki kok ning kono kowe iki mbok ning ngono yo. Ayo engko dhisik aku tak. Bukune ketoke yo. Piye ta? Wong lek kurang gawean lho. Aku ki kanca lebece tak kliti. Aku bojoku kowe ora akon kok dadi kowe dudu apa-apa kok akon. Tapi jenenge bojomu ki ra kliti ngono. Kancan tak. Ayo ketliti nang kukuwe kok kon ngetoki ya iki panjen tak ingu kok. Wis mulan aku iki kowe ngaliyo kene, rene iki. Ya ya ya. Lek gorene ora urung gawa aku engko.
Lah aku ping gawa ki nek ra kepepet. Sae gocok wis tang sampe sampe. Nek kancan ki jedhes rawung kang ngene iki kaya kaya wong kang senmu dos kok ngendi? Aku ya pancen serene kuwi. Oh. Aku ki mau dong iki layat. Ngendi? Anjing pulras do mati. Ngendi kok aku ngidul ki wonge agek keroki ngono lah bali kok pulras do malah ana ndi iki ngono lah aku ra malah kecelik ta. Terus brene iki. Aku ya kok susu le layat urung apa-apa kok layat. Aku ki layat iki kesenengan hobi. Ning wong sing jenenge wong kleru ki ra mung kae tok aku ya kleru kok kepiye ta? Lah iki aku ya jagong bayan ya meso Bali. Lah piye kok Bali? Lah bayan sok seneng ngono kok. Ora sedo bayan ta? Umi dikandani bocah aku ki tak aran iki wis jebul durung ya petuk wong iku aku. Kene to linggo kene. Iki jare perlu kari iki Pak. Ya ben parengan dumadakan ta. Iki kangen suwe awet dadi manten ora tau petuk ta kowe. Nah ya kepiye aku ya ora tau mrene, aku dhewe ya ora tau. Lah yo muke wis ra ono. Wis to? Wis. Rana lho wis nen wis taune wis mati kok aja nyumbang lho ora kok sing arep nyumbang ya sapa kene takon kok dobrok tangane cemplok kaya ngesake nek ngomong ajeng kok iki wis kerasa ndak dana dulungi rak ngono ta ora ya senajan wis taun nek barang ngono piye dicampani arwah junjung nilai mulo kuwi kok ramong wingi-wingi omongane wingi rak ya wah piye arep lungo ana wong kuwi timbangane mestine iki ra ya arep mati kurang rong dina kuwi dene ngabari dadi aku ngerti ora rasa-rasa le mati ale mati kepiye to ning ketutu mbok uler lha kok ngomongne kok mati iki uler jarang jarang ya ora mateni sandonge wis jenenge ketabrak kuwi ngono wis yo wis ora usah repot-repot kon nyekeli pitik karo kapake to hartaku rungi oh ya Kada kerak arep muni wis duncet-duncet. Oh, jenenge kada kerak. Ora, neng gonku ora kada kerak. Apa? Kleja. Apa yo ketemu lho iki, tukang main iki. Wong ki pandeng. Nek ora ketemu kanca ki, wah nang pikir ki sumpek nek ketemu ki senajan. Iya. Ya kurang ora nggo apa-apa utamane iki kaya gembira ngono ya sajane dipicani dak kuwi. Ketane ya omong-omongne ya sing kaya ngono lho ora ora. Iki omongane iki kok rumangsaku kok. Kang Kristo nang kene ora apa-apa. Kuwi pancen omongane sing ngono kuwi ning ora. Ning ora apa-apa. Ning ngomong kuwi ning ngomong to kok dadi. Ning ngomong kita kaya yo-yo to. Ning ora to. Lho ning ya tenan dadi yo. Kaya melangi iki. Lah, lu jujur wong wedok kuwi dadi nyemelek boto. Ngapa kok nesu apa? Ngeprok raimu. Wong mesti mirangke kanca, kok ya dimpet. Ya, timpet ki nek ya dira-dira kahanane. Ngomongke ora padha. Wis saiki ya rembugan sing apik-apik ah. Heeh. Iki arep mrene iki arep padha ngopo? Cepet ja, kowe padha perkara kowe. Aku ngene iki marani kowe. Nek ning kowe iki kowe dijumuk karo tadi simbiyen wong kuno, wong ki anggere bathuke jambul. Iki golek iwak iki gampang. Nah. Iki ki nek tak jak mancing. Ngono kowe kuwi. Aku ki ya jambul ning kepatu. Aku jenenge ra jambul. Jenggar nek kowe kuwi. Gamsingan gak cilik kepatu. Nah, iku dudu katut ngono. Piye padha lah omonganmu jaya jan. Tak jak mancing. Ngono, asik iki gagal napa to sebab karo aku. Iki yo hiburan, yo golek asil. Ning bojomu ra tak jak to. Sapa? Bojone kowe ora melu. Lha apa mrene omah mau bocah dijak mancing ora mampu. Mancing ki rak nang kali ta. Aku nyer aku arep dijak aku ora. Tau ki arepe mancing nang tambir. Ora ana mancing kok nang tambir iki piye lho. Iwak empal. Lah iwak empal kan rasa mancing ya dari. Bojo omong piye? Apa gelem saiki? Gelem aku gelem.
Wong pancen gawe aku ya golek iwak. Ngene ya wong telu ya nyambut gawe kabeh. Ngono. Iki pupung banjir, ngono banjir iki rak padha teko to. Oh, nek banjir iki wae opo ta? Lho, saka dhuwur medhun iwak kuwi. Ngono, nek banjir kuwi. Karo malah entuk pring barang. Iki mano gresek. Lah wong mancing kok golek banjir ayo gebanteren. Lho, kae banyune iki metu pas banjir. Ya mancing iki golek apa? Banyu sik meneng. Nah, meneng gentong barang kuwi malah gampang ya. Sing meneng kuwi ngulek. Wis bapak engko do percaya karo aku. Piye nek kowe apik coba piye sini si catitipmu. Ora tenang kok. Si catit. Nah ya kanoan kuwi. Piye? Kanono kuwi yo. Piye? Inisiatif. Kandanono ya ora ngerti kuwi kok nek gak catit. Omong kowe ora cetha kok nek ana cawe dhewe. Ya bapak e urip. Ngomong ra cetha ning seneng ngomong kuwi dadi ya wis. Ning karo wong wedok nek ora ngono ora ya. Nyebayo lanang. Lha kaya omong wong lanang karo kancaku Pak Wir kae lho. Ora apa. Mati kok wong kanca iki ya sing supel ngono. Potongane mesti tipis kae. Lha iki wis donga piranti apa kok ora apa-apa iki piye? Aku mung go cacing. Kowe nak mancing kesuwen nek mancing kuwi. Engko iki mau tak gawa cacinge anakku. Sing golek iki anakku. Ora ora ngono. Omongan kok ora digenahke lho. Lah iya ta, iki golek anakku ora tak anakku ta. Lah iya ngono. Iku aku nganggo cere. Ngono. Cere iki cara cilik kanggo mancing kuwi. Ya kuwi ya kena. Aku tak tate gila ya. Iki aku nggawa ilek siji wae karo arit kuwi tak aku kok tak dhuwur iki kok jajana piwake main medhun tak tadani nganggo iki. Oh, dhewe-dhewe kok ana iki mantes sithik pokoke iki oleh ning teman. Piwake ra jajal kandhane wis pomo. Ngono kuwi glek dhewe-dhewe dipenco malah ngono. Aku nyegat kidul dhewe kok sing lor wong loro. Kuwi terus digiring. Pek ta kok ngono kuwi. Kae wis gedang ditaleni kok digulung-gulung. Saijek saeka. Ayo ya. Oleh okeh ya dipangan okeh. Iya wis pokoke iki sing adil. Sing adil wae ngono kuwi nang omah. Ya nggo tinggalan Mbak Yu. Sapa Mbak Yu wis kok le. Sapa? Nek kowe ngedodoke dingo blenge mal yo. Kowe gelem apa aku do arepnya. Apa di bandaru kowe dikede kuwi. Wis pema. Ora iki dhuwit apa piye? Iki mau mle kulayat. Oh. Malah medeni. Iki ra sebarke yo tak cukup. Bisa-bisa ke banget. Asing-ising ke asing warus. Ya Allah. Ini sabur. Jadi ya rasa. Rasa. Terus no kok. Bisa jadi tampak. Ayo elek no, tak tampak weh. Ya Allah. Kayak mahal loh. Tampak nanonya. Ya kira, nak gelap pas aku ya gelap aku. Bisa nge, bisa nge. Sangat atas. Sangat puluh. Apa ini gue sabur kontak sangat atas ke apa? Iki sangat puluh. Sampun lho. Ah ijalana wutuhnya. Rame ngarep. Randupel. Wes wis ben ngono. Anak wutuh ki 100 kok yo. Kok kaya bubur anake. Oh iya. Anakmu pira ta yo? 3. Wah, banget yo. Lanang wedok. Ah iya wedok, lanang wedok. Sing wedok tak paeji yo. Atok kapake? Go cucuk-cucuk pong. Wih, ora sembrono kuwi Pak. Awake dhewe kapiran kok. Pengen ngomong bocah ora bakal pira ndak sengkring lho. Aku ki namang persatuan lho jero ati. Saja. Dadi kaya ora ngerti watak. Mangan si mangan kabeh, ngono. Aku ki mah ketak ora tau mangan ning mesti hotel. Ngono. Ngiyop. Oh, tarani iki. Umak-umak ame ngiyop lho. Wis ya menya ya. Padahal yo ki arise tuker iki. Padane aku bengi ra mulih ya sesuk lek mulih ya. Nah ini rak yura wengi-wengi. Nah ya sak oleh. Pokoknya nek wis oleh okeh yur didol. Dupite gawa mune. Wis percaya. Pokok aku boleh naik kak lele ya pak ya. Ini sesok kira rangat ya. Rangat. Lu iwak dopra itu. Raisa. Iwak itu rangat di dino. Iwak itu dino. Ibur kok datang ke dino. Wis. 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 Kita boleh gue muji-muji saya tuh iwak sing opeh ngono. Tuku mrica, tuku mrica yo. Enggak apa? Lah anggo bebani kuwi. Arep diolah cara apa kok kanggo mrica iki? Cara apa? Nek iwak lele iki rak dimangut. Mangut ki apa?
dimaut ya disambel ya lho. Enak. Aku seneng kae. Nek cilik wis tak pangan urip. Lelene. Kok nyuruh blagase ra jamak. Pancen ya digawa mulih, gede cilik iki digawa mulih. Mas ya. Heeh. Wis digoreng. Iki dina budal saiki. Ini baru wae. Ya kuwi. Sing wedang ta, Pakne? Wis rasa. Repot wedang. Mah aku. Nyambut gawe. Ono mana jajan? Nang kali iki. Lho ana warunge, no. Rada munggah. Eh, ya Bu saya. Ya wis mah ya. Ya, ya. Itu mana jenguk amar wae ra yo golek iwak ki ra yo golek sing go anu didum kono siji kene siji ngono nek aku yo dhewe-dhewe aku kono ha iwake wedi nek don ndompol ya sak tane dhuwur iku lho do ngono ya ra ono to iwak kok dirasa wedi ki kepiye iwak iki mung cilat-cilit mlaku nang kali kono wedi kepiye iwak iki kuping kowe ra duwe kok wong kowe iki yo mesti ngayel. Anak kok kerubiak kerubiu neng kau nukin jarang apa? Kerubiu kelewatan rasengak. Oh, aku yang ketujuh kang kau jatuh rasengak. Anjing nggak sapa neng kali gini kok jebol. Kamu niki anu rojo. Kali niki rada istirahat. Lho, kau tekan apa? Milih niki rada rapat tak sehat. Kilor tak bentuk. Oh, wes ta? Kau niki wae kau medo turu tinggi gini kira wes tak ilak kemperinet tau kok orang ngerti cara rewe do ngayel. Di tak bentuk tau. Iki mengko tak bedah lor. Kok kowe do nyegat. Kok tak bedah iki tak jidot ne. Yo men bedah terus. Kok ngomong karo kowe iki yo angel kok kowe keterangane iki. Lho, aja tak pikir angel. Aku iki omong Jawa ki urung suwe. Wah, kowe ra yo wis ngerti to nek mbokku ki loro. Siji Jawa, siji gembel. Oh, aku kok ora ngerti nek mbokmu ki men gembel. Ya omong cara Jawa ki sih ora kleru ngono. Oh, ora ngerti omong-omong ki kaya ora genah ki kuwi ta. Lha kuwi aku ki mulanya karo wong tuwa baranya muni. Ndas ngono ki rak. Kanen rak urung ngerti ta aku ki basane ki urung dong parane ki ya padha karo ndaspur barangka. Sirah ngono wong tuwa ki sirah ngono kuwi kok ya. Tapi urung ngerti
ngerti pengalaman sirah. Kowe nek tok gusu wong ki ming arep nranyake golek rambatan. Ya kana lah ya kowe. Cilik bedek kaya ngono. Wong niate iki golek iwak nek dideting telemong iki kok malah ngumbah iki kepiye ngumbah mengko. Lha iku nang kali iki ya karo ngumbah iku kok aku nang omah sik ngumbah sapa? Jadi ngumbah ki apa nek mbok kuwi apa? Kecentelan wis sepan kok. Aku ki gumun iku ngumbah-ngumbah iki dadi aku mbah iki apa? Aku ki petuk kowe iki ya ya ming kowe. Ora tau aku ngumbah iki kaos siji bul gondol kiri. Ya gak dimulai ah. Dek gak dimulai lah kowe ya. Kowe wis dadi melakon aku mang saiki kene dadine. Iwake dor wis naso. Lah no. Saiki aku tak ngalor kowe do nunggu kene. Engko nek anu deboke kae terus dipikir. Wes yo dadi cilik. Wes saiki bojo. Temandang, Cok. Heeh, lho aku nek dasane ki aja kok temandang go simbol kok. Lah iya bathuke iki tunduk marah iki ngono. Aku rasa temandang kok lah iwak. Wes ta lho, iki ki saune-unene iki nyok nyata lho. Wes saiki pasang isir, icir. Bathuke iki le bengkak kuwi po yo. Ora. Kowe iki pasang icir, ngerti ra icir? Icir ngerti ora icir? Ora ngerti ya rupane kaya icir ngono. Lah kok ngono iku iki pasange nggon. Ki nang kali kok ndak salah gedaten. Lah kok ya ming slonjor karo mendonang liyane dok tumandang. Lah bumpeng nang nggon weden ki seneng aku. Wong bolae kok icir ora ngerti. Jolo ora ngerti. Kuwi anggone dok ora manut malah tak obrak-abrik kali ini Mas Loko. Aja neson to kancan. Kuwi dok ora kena dipernoto. Kekancan ki ya geguyon kena ning aja mendal. Nah, ale seger ki lawar geguyon kuwi kon nyerike. Lah kowe wis bokal ora bokal. Lah ning ya nek taneke wae ki aja nranya kowe geguyon ya. Nggih, wong ki ndelok. Nggih. Idi-idine. Eh, oh ya men pun arep setor Jawa ngerti dipidi barang ngono kok. Iya. Mending main kemidi barang ya iso. Piye coba? Wiwit ya. Mula kowe nyegatne aku tak ngalor. Kowe tak giringi. Rasa dicegat. Iwak kok nek nganggo iki irike iki pepet nang padas kene kok tak opyake sekolah kok malah tak sogok sisa kowe nggih kok kan omong mikire nyegati kowe kuwi anggo jeneng ana iwak apa wae wis nek yuyu piye nek yuyu ngono yuyu ki piye yuyu ki enak lho nah iki dipek apa digawa apa ya copane ya bahasane iwak kok lah nek ngono malah lho yuyu kuwi pupuke kambil sing dipupus apa yo yo kuwi rasane apa ngelu po pet kok ngelu-ngelu ati plaster kuwi ngene yo yo kok di plaster iki jare pian jaman mbokku pian yuyu kuwi le masak nganggo kambil lho basan bojoku dikon yuyu repake kambil la minggat yuyu kuwi yuyu iki jane wedok polanan ta yuyu iki jane apa ki lah nek yuyu ki nek mesti wedok ta yuyu ki lah wedok ya yuyu kuwi kok lah nek kok meneh mau kok makrubiuk ngono mau yuyu ki jenenge aku kok yo tomong sing aing-aing besole iki piye besole piye besole ki ra iki lanang ta oh iya besole wong kok pepak wonge iya besole lele kok besole iki lele iki wedok yo lele lanang yo lele ora ana lele duduk sing wedok iki ora ana lele kabeh le yo piye le yo ki lanang ta apa le wedok duduk yo iya iya iki sida golek iwak ora sida iwak engko ndak malah mlimpek ka awake dhewe wis aku ngalor yo kowe wis ngalor tapi saiki kowe karo aku ya ra adu kepinteran, adu kendel-kendelan. Wis kok sirih wae apa? Aku mau senengan kok golek iwake ngono. Ngono wujute ya saentuke no. Lho, padane nggon rong aku nek Pak Lele wedi. Lho, nek Matil? Lho. Kamu nek Matil piye? Ngono. Yer-yeran bukan nang awake yo panas. Apane? Kepatil Lele kuwi. Lho, kuwi malah medeni ra ya kowe. Aku tau kepatil gajah. Wis yo aku kene ya. Wis rame-rame iwake nek do lunga. Heeh, wis pe karo aku. Dak. Jadangi tengah dak. Kono kowe, kowe dhuwur kono aku tak karo kowe. Amun Wahyu tenan lho kok iwak yo dridil. Nggih, ya ra. Iki bejo iki. Sing iki aja ben isih. Oh, isih ora sah aja jae iki dilumpuk iki. Ben isih. Iki tenggoe, tenggoe. Wis.
kok kabeh ngandel ora. Ngandelno ora. Ngejak iwak, Pak. Kok kok ngejak iwak kuwi? Ngejak golek iwak ngejak iki wis. Aku rasa temandang wis cemer-cemer ing lumpuh. Kupingmu kok badhot kok slateng lho. Meng muni titik wis. Wis entuk semene esuk neh. Kedok gedhe neh. Kene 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 wis iki do lumpuh kabeh cara anu iki iki barang wis diwae aku sing gawa. Wis tekmu jago mboke kene. Iki kan wis dadi siji kene isan. Tak kuwader kabeh. Wis arep wader arep lere dadi siji kene. Wader kuwi kok dibayak. Oh, ning cilik-cilik e. Lho cilik malah ora memeng ta cangkeme. Wega bapak kok bener wae apike ya. Ya wadahmu ya, blok wadahmu, iki wadahmu. Iki apike disuntar tak sunduki. Heeh. Iki wis tak wadahi tenggo kabeh lho iki. Lho kok dadi siji piye didum telu ngono. Telu apa? Lho. Apa? Lho, pita kuwi. Awe wong telu e. Sing giring sapa? Sing giring sapa? Iki ora sak giring sekolah oleh sakmene. Lho. Kuwi menyang ganti koyo niat tak sijinya wis ji, wis. Cici ki pak cilik kuru. Cilik kuru kok diulem muka tak nyem-nyem. Ane slakem meter arep mulang. Ora ben aja nakal kowe ketoke tak nyemimi kok. Ora ngono. Lah wong iso gen kok ngomong telu kok. Kowe wis lanjar karo marmidel jare ming cemek-cemek kok arep kepi. Kowe iki yo ngukut kabeh kuwi to, Cak. Lah digowo kabeh ngono nek ku barang yo gowo ngono. Wis piye wis. Dar lah kok kowe kok kaya ngono tekan makku ki tirik Joko. Kula mau kowe malah ya padha wae. Wis iki kan aku aja karo aku ora. Ya wis dirat ngopo? Ya ya ora apa-apa. Enggak seloyo ben. Aku ki kanca karo barang aku ki. Ya wis. Iso narange. Ya dadi kanca ki tegel sing semono. Lho boten telu. Aku padane ngerti gawean kene iki kaya kene iki. Lakoni karo jawab kowe iki. Aku nang omah kok jak lunga. Ya salah wis kok. Salah sapa? Wis ben wis meneh, wis karo aku dhewe kene wis. Wis iki ngene ditegakke. Wis iki tak kandhani kowe. Kowe karo aku. Gasike ora kena disama. Ketoke apik, ning bulane elek. Ono pulune. Apane? Mripate. Lah ini atine ora meru. Nah iya, kowe bener ngono kuwi. Oh, Dar. Oh, Jo. Ngurus apa tau kowe? Kok gombal ngono kok. Matu. Apa? Matu iki. Wis. Iki anu popok iki. Popok apa iya? Iki jenjerine popok wewe kae apa ya? Kok truntung. Lah iso popok wewe iki ya. Wis. Men wis iki ngene wae. Bejane dhewe-dhewe to. Ora entuk iwak ben. Ben ngono. Aku kok masuke. Cukup apa-apa. Nek wis dolan mule-mule apa kowe? Toko kene kene aja dilungokke ben apike nggih. Iya, lho acake do jajan nang ndi ora. Bukan ora, bukan ora aku. Lho iki ana popok wewe. Wewe iki ya wewe. Karo aja ki mlebu. Kuwi tekku, kuwi mau tekku keri. Wewe aku ya wewe jan. Aja ngono to, Dar. Kowe kok apa-apa sak jagat kok tekne niku. Kowe ora ora maca PP njur kali mrene. Kuwi. Apa kuwi? Ayo dijukuk wortel aja njetak jukuk sikik kuwi. Enggak jatah ke gudang, enggak nanti jatah kita. Menyerah di kue, tenang dinding, cuma ngedinding ke toko. Ayo pajak kono. Bapak yang berang? Arang, ngedis ke aku, bisa ngaremol ya. Oh, jatah kita loh, nanti ini wadih ya. Iya. Kau ngelih tak. Nyaki wak, anggawannya. Ayo wak, gua apa? Yes, Ben, iwak ini. Arang pora, wih, arang pora. Mungkin pora, wih. Ya, wih, iwak ini, arang diri wak ini, wih. Wih, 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 wih. Di, gini, bapak ibu. Kek no, ya bapak ini kek no. Dan tak guni. Coba. Ikut dong, ini jadi orang. Tak? Orang kita, eh. Nah, iya. Wih, lo. Tak? Nah, ini. Udah gudul, lo. Aku mau ngamuk, cik. Sokor, kamu. Oh, ayo kok tak ngakang, nah. Nah, ini kita yang kono, kok. Dan aku, bunga-bunga, aku lagi gula, ini. Aku Oh, tenan ra ketok tenan iki? Ora ketok iki. Lecar aku wae. Oh, wis yo balik kowe, Gus. Kowe iki kok nek ra kudungan aku wis. Nek aku sedalah gilir kok ora iso. Seminggu nanggonmu, seminggu ning Arjo. Oh, ngono dadi. Iki mak peng kabeh. Iki tak jalon. Ya, nyah wae dhewe iwak wae aja ya. Iya, aku kudu barang loro. Ngono. Kowe arep oleh kendangi kabeh. Lho, kok kowe kok oleh kendang oleh ngono. Mlipatmu cilik kok mesti mentel. Yo, betul.
kowe rasah ning ndi? Piye? Kowe nek arep pengen apa melu aku. Wis, ayo. Kowe arep jajan wis domat apa durung? Durung, ayo, kok melu aku. Lah nanti. Ayo seneng nggon warung kono. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, makannya jaya. Yo. Dinane iki apa to ya? Yun, nek aku wingi arep lunga. Oh, yo. Oh, monggo monggo. Wedang. Monggo, Mas. Wedang 6 nggih? Wedang. Oh, unjukanipun menapa? Wedang rasane bingung-bingung. Oh, iya. 6 iki ya treku ngombe kon piye kuwi? Wedang. Wedang. Unjuk menapa, Mas? Wedang teh. Aku kopi kok. Kopi 3, teh 3. Kopi 3. Nggih. Onten. Teh 3. Mboten puang ayam. Puang ayam. Sate ayam ana ki puang ayam ora ana. Mboten wonten kok panjenengan ki ya aneh Mas. Nggih, pentoleke. Puang kok ayam. Sate kece. Napa daripun napa? Bakmi wonten. Bakmi wonten. Bakmi kuwi wis umum kok ya. Bakmi telu goreng, Mas. Lho, godhog napa? Godhog telu goreng telu, nyemek telu. Godhog weh seger saka kali. Wedange diseger yo. Oh nggih. Niki tahune mitun. Tahu menika selangkung, Mas. 50 mesak aku wis lawe denopo. 50. Kok 50 ta? Kajenge wis anggering iki. Kowe iki aja ra yo apa regane wae jalan darane wong iki. Nulungi, awake dhewe nulungi. Nulungi. Menika unjukanipun. Nggih, nggih. Kok iki nek ngene iki iki anu jane rem tenan iki kok tangpun mas wedang gumombe pil iki piye ta terus pun ditau ki rangan kok ki rang kentrono lho kono dinget ki jeneng bener wis kene dhewe majeng to mangan iku ayo to iki gorene kuwi iki gorene jek dhewe niku iki wae ini surung iki yo iki wae niku surung iki yo monggo niki wae napa to kaya ngaten iki ulam bandeng. Kok ngene iki bandeng nek kok ngene iki cara gegeres ngono kok gegeres pinten ta mas anu sisi enggon aku nang taman bandeng niki anu bandeng sing mboten asin nika lho asin nonton ten onten tongkol iki jenenge tongkol mau aku arep ten di bandeng ning asin arep gaduh gori iki wae aku apa gori Mas sing siji kok aneh-aneh bae lho sing di. Gori mentah niku? Nggih ngangge sambel ben rotes sini-sini. Ana gem napa? Rotes gori. Nggih mboten nonton ta Mas? Aku anu wae kuwi. Iki anu bakmine goreng. Lah niku napa sing dicang niku? Napa ta? Nika sing oh nika. Nggih. Nika anu napa niku? Kopi masak. Nika lutri nika lho Mas. Donke kabeh nika donke kabeh iki. Niki kok tempe kok pun metu wulune. Oh nggih. Niki tempe kok pun metu wulune saking suwene no. Kok ngangge wulu-wulu napa ta? Jamur. Mboten mawon kok ya njur jamur. Oh arah. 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 Enak iki. Niki goreng kali godhog. Niki godhoge, godhog. Mboten godhog niki wong. Lho akeh ndok. Lah mboten ngendika. Wis ndok niki asih tak. Ndok elgor. Wi wi, ndok amal we, amal we. Amal mawon. Monggo. Amal ngoten eriku, nah eriku. Oh niki doncake sisan. Nggih, segane putih siji. Niki ndok selawe niki kabeh napa? Kabeh. Ya tak selawe kabeh ka tok ngremi po. Ayo mangan iki dugo-dugo. Dadekke telu piring. Ketemu isi ndok apa? Ini main keri mangan ini kan jadak ngeri oke nek yuk cangkemin ngedas orang-orang gue mangan yuk mangan semua ini pastikan nih iya, kayak keri kemana? Gini ini yang ngono jika kenapa tak rodong nih? Rodong ini orang-orang sekwara ini kawantan ses kenapa?
Kenapa sing dikersakne? Kenapa ing tengah-tengah kok, Mas? Eh, tak jumo niku mau dengan Abang niku. Rakane kok mboten teng mriki to. Aja celemongan kowe lho. Rakane. Lah kok bojo sama kok mboten wae. Oh, bojo kula. Nika wau nembe ngaso wong kesel. Oh. Pokoke tenjing wau. Nyambut damel nak pijet. Boten kok njur pijet. Niki ngewangi mandi niki. Lho, kula kok weruh wonten teken kok kaya black ngono. Mboten kok sampean niku kok niki kanca sama niku aneh dhewe ta niki Mas. Sampun lho nggih. Mboten pancen rada gendeng. Kok sing dingendikake kok ana-ana wae. Banget aku. Entek ora kuwi. Tapi kan wis kaum nene asin. Wis gak ada apa meneh, sisan buku aku durung lunga. Wis waruh banget omongan koyo ngene kae. Pak Mika ngrasane ming asin. Bon apa kabeh? Aku kan kobes iki. Dise yo coy. Oh, aku kan kobes e. Wis lunga nek ada lunga luar rasa bingung. Apa hitunge kuwi niku malah nek kuwi bayar lho. Nek niku lho, yo dibayari niku. Nggih, Mas. Nggih. Pinten iki kabeh? Niki nggih pun anu kabeh pinten nggih. Bakmi wedang. Wis disaluk ngoten rasa ngelang ning itung niku. Ampun antek kurang. 2500. Lah? 3500. 3500 papat yo sisan pun niki rasa jujul kok kangelan ning idul kowe. Oh, anggen nek kersane ngoten nggih matur nuwun Mas di paling tak paitan. Dijingkah niku ora kok si putih lho siji ning. Iki monggo. Jengkae siji. Oh, monggo. Dadi pinten? Anggen pun niku pun 4000. Pas buntu 4000. Nggih. Ora oh, sang ritak kudung ngene sama roti. 4000 to? Nggih. Pun. Mpun. Lho kok mpun pripun ta, Mas? Lho kok isih weruh ya? Anggen iki 20000 monggo. 4000 tambah rokok loro. Lah nggih mpun iki mpun kae tambahin iki pun padha mawon. Kok kualik apa ya bapak iki mau ning ngene. Berapa tanganmu to? Lah nggih. Talangne wis jajal mesti sengono karo kowe. Wis. Pun pas niki kawane Bu mawon sing ngejomong tambah. Sampeyan mboten sanah mbai mawon mboten napa-napa. Gek kualik mujur apa malang temen kaya malang. Jajak saiki tak alange sengoro-woro. Pinten kabeh? Kualik niku napane? 4500. Kawane Bu. Wis saiki setengah nggih pinging. Ra weruh tenan nek saiki. Ampun. Sampeyan wis sewu to? Lho kepripun ta sampean kok malah lho kok kepiye to? Sama niku kok kon bayar kok malah kudungan gombal kok ngoten niku njur kepripun? Keterangane weruh keterangane. Sama niku weruh kula to? Lah kok mboten weruh wong mripate isih loro kok njur ra weruh. Ki mujar mah kok anggere kok aku kudungan kok ora weruh ki dhek piye to? Talangne wis nek malah sing ngono. Kulo niku mboten sah mangumuki kudung kaya ngoten nek ming gombal kaya ngoten men ngriki kathah. Lho lah ngene iki sampean niku ya weruh. Lha nggih semerep kok mboten weruh kepriyo. Nek nomo do ora weruh lho cah loro mek kok anggere aku kudungan kok do bingung ora weruh. Lah niku nek teng mriki ming kula nggih serbet meja kok niku. Lho nggih pun pokoke anu niku pinten kabeh wau. 2500 kok yo retong. Nah, lha kok isih weruh wae ta ki. Ning ampun nggawa anu pentung niku mangi dirembuk api-api aneh kok jebul. Kula niku jane mboten ajeng pripun-pripun. Ning saya suwe niku kok kula rasake saya marai gemeter teng ati. Wong 4500 niku mungguh kula mboten sithik lho. Bakul niku njur batine pinten to nek wong dodol kaya kula niku Mas. Lha nggih, ane kok samane jajak weruh ki kepiye. Pun pokoke sampean bayar ngoten pun bar. Bayar niku nek duwe dhuwit wong kula mboten duwe dhuwit. Lha sampean mboten duwe dhuwit kok jajan. Nggih pun sesuk kula rebuke male. Apa sembrono lho. Lho ning ampun niki dagangan tunggale niku le golek utangan ning ngeber lho. Ampun sembrono sampean njaluk kula kekuwi tenggok napa. Ampun nah ning lirih-lirih majeng. Sampean kok sembrono to? Di ruang ke tangga saru. Sampean kula gebuki tenan lho. Yo ah wong gebuki tenan lho sampean sembrono. Hanya kok jenenge to. Panjur malam ning pamer gombal. Makai sabar dhisik niki. Ora kowe iki ning warung iki ngopo kok dipala kuwi? Jajan. Ah niku ta dek napa member niku? Niku pripun niku Mbak Yu? Niku men sewu napa sampean to? Bojoku. Oh, niku bojo sampean. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Niki wau jajan tiang tiga. Nggih. Ah sing kalih pun kesah, rene kan ngitang ki ambake sedoyo. Rasane kawane 2500. Lah kok teng arep kula niku mung kari mbayar kok mung kudang kudungan gombal amok. Napa kula butuhke dipameri kudungan gombal amok? Iki kaya ngene iki lho.
kudungan gombal apa? Oh, iki gombal puni popok wewe. Kok saniki kula mboten trima nek mboten dijoli. Gene make dhisik iki. Mboten dibayar. Genake popok niki dhisik. Genake kepripun? Kuwi nek wis tak nggo, kuwi njur karepmu iki kepiye? Ora weruh wong-wong iki ora weruh mau tak nggo iki ya ora weruh tak weruh kan. Sing ora weruh iki wong-wong apa kowe? Aja karo Pak Bas mau ora weruh. Sing ora weruh iki ya kowe, kuwi nek kudungan gombal kaya ngono. Wong tuwa kaya wong edan lho. Anak-anak pirang-pirang aku dengar gombal kan. Lah popoke anake kan. Lah kok malah melu nyeleni aku ki biasa. Abang jajan lu kira iki nek wis rampung rak njur bayar. Lah kok gak njur kudungan gombal. Aku iki mung percaya karo iki tarani popok wewe tenan. Yen iki bojone wewe ya unek-unekke. Lho kok keterangane aku diwales karo. Diwales piye? Pak Arjo karo Pak Bas mau. Mau iki lak do golek iwak ngono. Njur tak akali. Iwake ra tak keke. Aku iki rada wirau anu neng pinggir bedak iki do rembukan. Pon iki senajan rembukan mawon niki nganggo dibayar lho. Nggih, nggih pakai kula bayar. Nggih, kok dibayar, Pon? Lah dereng kok akan bayar niku kowe. Lah mboten gelem bayar. Gombal kaya ngaten kok. Iye. Aku wis nate bunek kono sing weruh. Lho, lha ajimu kuwi apa saiki mate dar? Ora ame gendeng aku kowe kok jebul. Aku bayar le jajan wis dibayar. Bayar dite sapa? Lha aku mau muni aku wis kudung antek bunek kono isih weruh wae kok. Kudu ngapusi iki keterangane iki mau. Itu bali nganggo piye? Ngene iki lho, kang ngene iki. Lho ora kaya wong edan ta? Lho ora ketok ngono nggih, ora ketok. Ora ketok sapa? Ora ketok kowe. Sing mboten ketok niku sinten? Wis ora madras bar kuwi. Ora madras. Yo, pasar pitekku yo. Keterangane iki. Wewe tuwa. Wewe tuwa ae ora weruh. Madras iki niku jane kepripun to Mbak? Mboten ketok, mboten ketok niku pripun? Mboten nggih yo. Nggih. Genah. Nah, genahno. Genahken nggih. Genahken niku pripun ya tinggal dene genahken. Genahken nggih. Nggih. Kulo menika ing sewau. Wah. Mula bukanipun. Isuk ben ora rampung lha monggo ngono. Anu tinang genah. Pada sulam. Sampeyan iku gaweane mung golek iwak mbok ngoten mawon. Nggih, nek minggu. Nek mboten minggu mboten golek. Nyolong. Kuwi niku anu nggih. Ngeten iki awak kaya nyambut gawe ta no. Nah, niku kula nyambut gawe ta no. Basan entuk niku kanca kula nu ngakai kabeh. Lho. Mula wong urip niku ampun nyok gegeden milik, gegeden butuh. Tundhone nyok perak leru kaya ngoten niku. Iwak dipek. Lah kula njot meru gombal niku tak akoke popok wewe. Tenan niku. Dereng nganti kula coba gandeng wong serakah dinggo kudung semute kae raja mah. Ora malah ora ketok banget to niku wong. Matane rubung semut. Nggih to? Ya sampean do muni ra weruh. Ora weruh. Ora kula ya kena ya merem. Mula kula ditakoni niku jare kok ora weruh, weruh mawon wong ra popo. Nek sing ra kena popo ya permana. Ya. Dadine aku mau gegeden melek dadi malah tap niki. Ora kaya ngono. Ya saiki ate wis padha. Kuwi jare yo pinter kabeh. Nek jajan dibayar dhisik. Wis tak kei nyo. Ayo. Nggih. 1.5 lho, Mas. Nggih. Yo. Nggih, Mas.